Aku rada tepuk tangan iki dhewe.
Wong kene iku dulur sing gandeng sapa sing muni endi? Lah kowe urupke. Urup rong to? Iki mik apa es tungtung? Wis nyetrum tak dilihat. Wong kene iki roher piye iki? Sing ndi kaya boe, sing ndi kaya ketek. Yo ora ro, dadak tak ngono. Bu, kula kali niki gandeng putih, Bu. Kowe sing muni wong tuwa-tuwa nggih. Regane mbiyen. Normalnya milih suka ketek-ketek ini gitu. Ya iya. Mereka buahnya gak tau ngombe jus wortel. Dan ini pakai padang banget di perjuanganmu ngono lho. Iya ngono lho. Oke, okay, si ngopong aja meringis gitu ya. Baik. Jibape ya kok, kene ungu. Kene hijau. Lah kayak madu mongso. Madu mongso kok coklat? Eh? Madu mongso kok coklat? Kegosongan kok. Saya kan jadi tepuk tangan penonton saya. Iya. Pokoknya tepuk tangan bu. Astor. Lison saja air. Nyapo. Kayak adimu kata ya. Oh lah. Oke. Eh, tak mau ini. Oh ini budak. Ya aku ini mau ngurut tok. Lah mikir kentel lagi. Masa ini bagasi. Kowe mau ora ro. Ora, ning terminal nek sing ngeluki kowe. Mas, mas, aku yo ora mengu. Tak kira kowe wong gendeng kok. Lha bae adimu. Oh, alah. Lah dicelokno adike. Eh, mantuk. Aja dolan ae ning ireng. Kowe kok ora piye? Iya. Kowe iki betul timbang kowe muni putih fitnah. Iki mah acarae ning Desa Nagasari. Ndi? Karangsari. Oh, Trasi. Karangsari. Oh, Karangsari. Karangsari. Lagi untuk dongane ya. Nggih, awak dhewe ado-ado kok Medion. Medion yo kono rogo. Ning Jogja golek pasar duluran. Iya. Ning acarae universitas. Universitas universitas. Piye, Pak? Ani Fisri. Ani Persuri. Ayo, ayo ora maca. Ani Per. Ani Persuri. Ani Per. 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 Kowe iki rasa apa kowe? Kowe iki meneng ilir lek omong nyembur. Iki mana dia ado-ado kok kono ya dundang bolong ini. Iya. Muga-muga tambah sukses Mas ya. Amin. Ya kok besok kudu nanggapne lek ora nanggap dosa kowe. Nek desoe kudu diutakne ya, dongane sing apik. Ya mugi-mugi warga ageng iki Karangsari cuk. Karangsari sedoyo sehat lah alhamdulillah. Amin. Sing tak dongane. Sama. Sing omong iki sing gagah. Lah, aku isin wong dadi wong pondok. Pondok isin. Eh, Pak wong pondokku pondok 5 tahun, Mas. Pondok di Gontor no. Pondok S. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis ora kompak blas. Ngarep lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah. Mangan Nagasari ning sanding sumur tak dongani wong Tawangsari panjang umur. Umur. Ya, ayo. Eh, Tawangsari. Kliru titik apa iki? Mangan Nagasari diombeni teh, teh. Wong Tawangsari tak dongani rezekine akeh. Barokah. Tawangsari. Ya lo, ya. Kowe tak waring gak kowe? Kowe aku. Ya, mangan Nagasari. Mangan Nagasari. Ning sanding areng. Ning sanding areng. Tadungane wong Nawangsari. Tadungane wong Nawangsari. Meteng bareng. Lha iki. Nek nek kene iki akeh wedoke. Heh, wong nek meteng yo rezeki saiki. Lah rabi sing digoleh apa? Meteng. Lah iya. Dadi anake akeh. Pip rezeki akeh. Dadi wong Nawangsari nek meteng bareng lagune. Iya punya. Lah, anaknya juga joget. Aku mbok kene jero weteng nang ngono ge. Lha mo dikirimi mik pake. Apa ini? Wong ngadol lho. Dites ya. Terne. Aku rong satu iki, Mam. Oh iya. Oke, oke. Tetetmu aku punya anjing kecil.
cuma mending lo, aku kan boy, boyran. Ini banyak main dengan jangkrik. Bocung rumah mateng ya? Eh, bocung rumah mateng. Apa bocung wedus lo lagi? Kali, saya nggak PC. Tangki baku. Kopi, Mbak. Tangannya, ambilnya berapa? Masuk berapa? Bunga cantik yang membuat cinta, tapi cinta yang membuat cantik, Maya. Wah, ayu mentok ya, kan? Ha ha ha!
kan musik yo DJ barang. Eh Mas, DJ nih Mas. Gitar, tat, Mas. Mas. Eh Mas, DJ lo Mas. Oh,
Eh, ganti wayangmu ya. Aku. Yo. Yo. Kita tampil. Thank you.
Thank you.
Thank you.